Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Nah, jadi iki ceritane Cacah tekan nyundi iwak, bos. Tekan nyundi iwak, lagi rencanane engko bakar-bakar. Nah, engko bakar-bakar, bos. Oke, enak umek enak jero. Nah. Ya apa to kabok umek-umek kowe? Eh? Ya apa? Sundue ulet. Nah, iki bos dadi iki lho iwake. Iwak dadi saithik ya. Yo, kuwi nang ndak. Kaya naikin tak? Piye? Oh. Aku kuwi tempe ngising-ngising mumbul. Romanane kudu mumbul. Tempe ngising-ngising. Masa rowan kudu mumbul. Darahku kudu mumbul bos ki bos. Ya tinggi cuman. Darah tinggi aja mas sate. Kak aku. Nah iki apa tau sing mbok sundak-sunduk terus wae lha iki sing landas ndi ya? Ya kuwi ta wae dadi. Niki. Alhamdulillah. Kok bang ngeti wi. Delok ta Apa? stok lho. Iya bos iya. Kelake gaji iki lho. Malah enak digudi. Sate gaje. Iki apa? Malah enak digudi. Sate. Satene gaje. Satene gaji ya. Ora ki engko alat bakar piye alat bakar? Ya ya bilang. Loh. Tok iku ya. Kowe tak golek botoringan piye? Ringan nangi ranti. Dibakar nang teplan ki kena. Kena. Tapi ning kompor to. Ora mateng anu eka. Apa? Beli satu permintaan. Nggih anu lho nggih apa? Pawonan nggih. Lah anu nih, apa kae cermono lasare. Ya rati Lasare wingko seng kalau enek seng. Lah sing jane seng lho anu kae apa kae? Sembondo talpon. Talpon apa to tatal apa? Ya kuwi lho jane. Iki lho arep wis tuwa kresek lho. Arenge tuku bos, arenge tuku sak kresek. Iki Caca ki padha grobyo ki engko oleh apa ora to? Kok padha grobyo ki? Apa mak stres nggone omah makane. Ora gopyo wong e. Grobyo wae ngomong grobyo. Piye? Mak iku mulai mbak. Grob. Lah nek ngomong grobyo semayan nang Kardika. Wong goreng iwak tak pemaini. Ya lu aku. Iwak apa? Apa iku tak prine piye ta catetane guys. Lho. Ora sing bener ki grobyo apa? Wong kan ngene ta sore. Ndak engko rencana dirapet grobyo. Berarti jadi rencana. Rencana perkara mak e jeneng Baon. Kono omah rumah. Tapi gak ono tak bungi. Ya paling budal lah nek grobyo. Nek wong wis ning ngarepan. Iki sing bener sing ndi to, Kak? Sing bener ya ayo didelok kowe to nang omah ora. Oh, sing bener iki didelok. Ya apa lagi awake dhewe nyundu sik ki. Nangko cacarene ngerek bakar. Ya. Lah engko sing wandas rencanane mbapana, Bu? Beli. Sing wandas apa gule? Lah sing mbok sing. Lho. Yo sang iki wanda sek kuwi lho sing di gule balung iki. Jadi gule balung enak. Gitu. Iya. Jiwa akeh gaji. Dadi kok ngono. Lengo. Iya, gaji iki. Jadi ono pas iki ceritane. Iwak sing kemarin dari Mbak Vina lagi iso eksekusi perkara Mbak Sita nenane tipe lalangan bos. Lagi Mbak Sita lagi alhamdulillah lagi sehat terong sehat nemen iki wis nggih bumbu lagi bumbune bos. Aku sing blender nih. Berat demi anak-anak eno wis yo. Apa? Estang. Ya apa? Ora demi anak-anak eno piye. Serak kere. Turu ae. Ora demi kowe wis ora wegah nang turu awak rong menak kok. Nah, jadi iki engko awake dhewe cek leren gawe alat ka. Alat apa? Alat nggih bakar. Kan udah ditekuki nyapa to? Ora kena bos, ora kena nenekku iki piye. Lah engko nanti sandene mesti apa kena. Salang sapa kae? Apa? Oke awake dhewe botoringan. Botoringane menak, botoringan loro wis. Dadi engko. Tuku ning ngene Agus. Ora tuku ngene wiji apa ngene sapa kono lho, botoringan loro lho.
Loro ya 20.000. Nyicil loh, kan kok nek kena itu gawe bisnis. Ngono lho. Ora kena. Berawal dari nggo nyate. Ngono, kengko videone tak lanjut engko nek wis aku gawe alat bakar-bakar bos. Iki satene wis wis ready, sing garek bakar. Iki dikayo mecucur cangkeme. Isi. Sing becacang ae gede cocok. Cocok bos aku awakku kudu ramena. Ngomong kamu lho. Rambut kok kecik ya. Ndang ayo. Iki sambate baterai loro awakku lagi mari lho. Aku malah mbok guyu lho. Lah disontekno emoh. Kuwi jajal salah sapa. Wis tak telepono Dika. Sontekno Kak. Apa tukokno obat ning apotek. Malah. Kan ali. Ya jadi awakku kudu ramen apes Kak. Wah, Ali sepurane sekolah. sepurane aku di Ali diam kol mau dindar Ali sekolah. Ali mulai. Ari Jadi kok jenis sekolah wi lho. Ali ra mulai ya. Wah, montore anyar. Dulu sepil motor anyar. Motor anyar, Bos. Wah, ya cik geris ya. Ngono nek ngomong jadi montore Alpin. Alpin apa Alpin? Nanti stres. Rane wong, tapi nang omah wae. Oh, nang omah. Lho, Dika lho, infomu ora beres, Kak. Piye pun Dika? Anu, jadi grobyok. Ora. Teru nek grobyok. Tumbe matamu. Ngono grobyok aku pernah melo. Lho lho. Lah wong iwak Iki dimasak. awake golek botaringan ril. Enggak apa. Ya tinggi nyate kingko nggih Anu foto-foto. masang jeding ngono lho. Ora ki menake piye? Nang kuri omah aku pun dibaringan apa piye. Bakar-bakare piye menake kingko? Turu. Ning kok bengi. Oh, penake iki ning ngarep apa ning guri ngono lho? Ngarep ya. Duh. Ada ratu mon. Sampah. Aku jere. Ndi duwe? Aduh, Cek. Lho montor anyar no. Lah iya duwe ndi? Motor anyar. Motor anyar. Ah, montor Ari, montor Ari. Ah, sumpah. Aku anu mulai ro ndi? Coba. Wis tandang motor anyar wis dadi lungi duit nah yuk nanti kon nggih tuku apa ngono lho. Kan oka juga medit. Aku montor Apin kon tak kene ngeri to. Saya tak ngeri aku. Oke, Bos, jadi ngono video ini kita tak lanjut nek wis cacah kengko wis persiapan tata-tata bos. Oke. Tat. Oke, Bos, jadi iki wis aku dene. Iki bumbu. Ini dia, Bos. Ini. Mau tak cengok iki piye to? Lali. Kok dinteni jaene kok malah tinggal. Neng go bayang nek apa wae mesene neng go jero gede. Mesin apa ya? Mesin sreng. Kuwi lho, Jon. Kuwi apa ta? Tutupe. Tutupe lepek. Lepek-lepek iki lho, lepek. Kalau ndur. Terus ngecok. Oh, yo wis. Sing ngoseng nganggo. Iso tambul. Sing nganggo karo gitar. Iya. Enak sing turu. Lha minggu gulene kan nang tambul to dudoe. Dudoe wagung iki, Mbak. Duduhe semua. Ini toh Apa? Banyu. Lagi bukan tumbas. ini apa di bawah sedep nek juga. Rasa dionceki pisan. Wah, sedep ini juga. Aja diumbah. Lagi persiapan bos, persiapan nggih bumbu. Acara sore. Ora kira langsung dimasak apa anu to? Karek oh. Karek dimak. Peril. Ya. Piye to nek wonten nang ngumpuk lho bemena. Siap sih ambil sini Enak apa? Enggak lah yo. Iki piye langsung dimasak apa? Iki mena piye langsung dimasak Boleh apa? kadang langsung masak. Enggak udah. Alah wis ora ngono, Jon.
Wih nek muni arahe karo serang ngono delok lambene cenger iki lho. Rencana engko dimasak ngobengi, dibakar-bakar ngobengi. Ya mau bengi, mau bengi. Kok mana teman-teman minggu komen, teman-teman minggu di live apa di konten. Yo, di live apa di konten? Mana? Jadi aku terima kasih buat Mbak Vina, semoga berkah barokah lancar rezekinya. Amin. Mungkin sapa ora to? Tangan berbumai manuk lho. Lebar iso sa. Alah, besar wis dadi mblongno. Masih sah. belum bosan. Kakak, kayak lombok kering. Manuk. Ambaril, kok malang Gurimu kan lo? Gurimu lo. ndi to? Kurang. Kira. Mas Al. Diwet, tambah di. Apa ya, Mbak? Wis blender apa ora to? Dipelek nih. Banyune urung lho, banyune. Ini iki. Ini aja. Manut wis tahu lho. Nah, Wes. Karo dikucai mumbul lepake. Alah lho, aja dedak lho. Alah kabeh. Dong John wi. Wene setengah jam iki kok. Wes John. kurang bunyi. Kurang bunyi wi. Sendak asem. Gua apa? Iki ngeri sing anu kita. Dari ke disuntak secara resmi nak. Kelas kabeh lepek, Bos. Bu, ada Bu. Kelas kabeh. Ora Kayak apa-apa sendok. langsung tunggu blender. Kita yang sendok. Oke, jadi ngono iki persiapan kanggo acara ini sama teman-teman. Monggo komen jelas apa di konten. Ngono kontennya tak kira makane kasihkan dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam rasa, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.